Yuk, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk, oke. Rapi sonompo takal tak joko yen turun tapi samreng kang kuwasa mas kowe sing atas sayang ralilo aku kudu kelatan kang mas mesti Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, horeg tenan. Yen gen sound system kayak sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih. Nggih pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Ya.